nggono bojoku petani ora apa-apa. Heeh, terus Ora ketang-ketang ning sawah gigur nandur kentang. Koma kentang ki koma. Koma yo genane komane kok muni ora iso ana Lah yo komane. kentang ki komanen sih. Koma. Sewaya-waya nandur. Sewayah-wayah niku kathokmu suwek kentange metu. Lah ki ku sih. Lho, piye to? Nggon kathok suwek ki komanen meneh. Nggon kathok ki suwek. Dadi sewayah-wayah kathokmu suwek. Koma. Koma lagi kentang. Kentangmu metu. Kok Koma. tetep kentange metu. Lah piye metu? Kok kathoke wis disuwek kok kentange tetep metu. Kok sik iki pelajaran apa metune kentang kok ngenteni kathoke suwek iki piye? Lah yo kuwi lho nandur kentang. Metu ra metu kathoke suweken ngono lho. Kuwi Ben metu kentange. tak omong ya, tak tengahi ya. Kuwi karepe ngono cepat tanggap. Dadi zaman saiki iki zaman sing satset dasdes. Lah, Lho kuwi. lho, sak pemikiran. Dadi nek eneng apa-apa ki umpama kathok suwek langsung kentange langsung metu. Ngene. Terus didol karepe ngono. Ngene. Yen Piye? kowe napa omongane Ka? Saiki kathokku tak suweke kentangmu sing botoke. Ya ora iso. Ora iso ana wong mula penampa ya ta, penampa pola pikir iki disederhanakan. Sederhanakan ngene iki, wong ngene kok sederhana piye iki malah mulek kok. Iki niki wet gur muring terus apa takon mampir nggen kula to. Heeh. Wau niku mampir teng nggen kula. Iya. Lah nek dalan sing nggih mlebu teng nggen kula niku rak ciut. Ciut. Lah kula pun ngomong, "Lek, engko nek mlebu ning nggon aku gang sing mlebu nggon aku ke ciut." Cilik, ciut. Alon-alon. Ya, Najan betul. ciut, ning dalane ki alus ora ketang sukete kiwa Tur tengene sedeng. jembrung ngono lho. Tur sedeng. Nggih. Ora ketang sukete kiwa tengen jembrung kok sing penting terus wae alon-alon kok mesti mlebu. Iya. Lah, gandeng Kuwi yen sing dikandani iki cah cilik kuwi ya, nek bareng sing dikandani iki kawak awu ngene kuwi omong kok ngono kok aku terus bayangke to.